sowan ora dhewe ana bintang tamu Mbak Apri Mimi karo Kang Gareng wis rawuh. Ayo Cok diderekke adat kulonane Kang Gareng karo Mbak Apri Mimi monggo diatur jemeneng. Mbak Mipri, Mbak Mimi. Mbak Mipri lho, Pri. Mbak Apri kok. Nggih. Wah, sing dalu Mbak Limbo Macange. Sugeng dalu. Sami sehat. Mbak Limbo Macange. Nggih, jeng dalu. Wah, Jan. Aku ki jaman kundange Mbak Apri Mimi niku kula kedanan Mbak Apri Mimi kok. Lah pripun ta? Nggih. Jaman main ana Jakarta niku kula niku awan bengi ini ngimpekke sampean. Impekke kula napa ngimpekke rayi kula? Wah loro-lorone tak impekke. Wah, nganti ajeng pentas enten taman wingi niku tak tutke to. Ah, jebul mlayu ning kamar mandi kok banjur mak blejet ngono kok lho. Kok ada tongkatnya. Wah, aku janjur klepat. Wah, ning kok ya nuwun sewu. Matur nuwun nggih. Ngerti ora, Pak? Klepat ki ngerti ora? Apa? Klepat ki ngejak golek enggon maksude. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Jenengan selaku piyai sepuh. Iya. Jenengan ki rak ya bapakku. Iya. Iki sowan wonten dalemipun Pak Muji. Pak Mujono ki informasine kleru. Lah kok klentu? Mas Budi sing ngejob aku ki. Piye? Engko dalange sapa bos aku. Pak Mujiono. Pak Mujiono. Aku Kok tekon Pak penitine Mas Darsono nang mburi kono. Dalange napa Pak Mujiono? Pak Mujiono sing kagungan kersa. Lajeng Dalange tibane Ki Denggung. Aku mah kleru tampa. Iya. Dalange sinten to? Dalange kondenggung aku. Angge Nggih Sleman. Kang Gareng. Iya monggo Nggih, Sleman. kula niku kulino TikTokan karo Mbak Apri. Oh, Tak colek-colek, kulino tak komen. Nggih. Wajan nggih, matur nuwun nggih. Matur Ingkang sembah silaturahmi nuwun. nggih. Jenengan ndongake kagem Pak Muji sekeluarga to, Pak? Pak Muji Nggih. niku garwane sinten, Bos? Sokila, Garwane ya Bu Muji. Ibu niku. Sokila. Nggih, besok ki yo nyebut asmane. Sokila no. Bismillahirrahmanirrahim. Lah iki Tuwa wosi. wosik aja jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun sedaya para tamu ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuh lan wilujeng pepanggihan kula Gareng Moji Roji saking Wah. Kok ganti Kok dadak digenahke lho kan Gareng sapa ngono ae to, Pak? ya kondange kuwi kok Gareng Moji Roji liyane aku reneng. Oh. aku wingi krungu Gareng nganggo ngono kuwi malah ditabuhi wong. Pripun, Bos? Lah ngertine balungan. Lah kok balungan? Halah moji-moji mormu. Oh, kuwi notasi kok. Mang Nggih, tutuke. nderek mengayu bagya Nggih. dumateng Pak Mujiono Nggih. sekalian Ibu Mujirah. Sokila. Bu Sukiya anggenipun mahargya putra Hambayang Karesiwi mugi manggi karaharjan kawilujengan boten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Temanten sarimpit mugi dadosaken jejodhan ingkang antut runtut pindho Amin. mini hamintuna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud Momongan. putra. Lah iya. Golek kencana kang bisa tata jalma Amin. awujud putri mungkin dadosaken putri ingkang solehah. Iya. Kakung mijil kakung mungkin dadosaken putra ingkang soleh migunani tumraping bangsa agama lan negara. Nek metu Amin. lanang, Nggih. nek metu lanang muga-muga dadi wong lanang tenan. Tenan. Nek metu wedok muga-muga dadi wong wedok Lah, tenan. Kaya kowe. Kowe no. Kowe no. Aku tak cantik nak. Nggih. Mbak Apri, Mbak Mimi. Dun. Kaget aku. Semangat to. Sampean ndongake nganten karo keluargane apa iki? Mugi-mugi Pak Muji sekalian keluarga tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki gangsar berkah barokah tutup Amin. ngomong putra wayah. Amin. Amin. Mbak Manten, Mas Manten. Nggih. Mugi-mugi langgeng kadya mimi lan mintuna. Nggih. Nah, mugi-mugi kabagian kamulyan tansah sumanding. Nggih. Dongamu piye, Lek? Pak Muji garwa putra sedya pawon mengke mugi-mugi. Aja nangis to. Aku wonge ternyata yuyuk man sakene bagian. Kowe iki wis elek nangis tambah remuk. Kowe iki. Bejo donya bejo akhirat Pak Muji. Pak Muji sadurunge ini ya prosesnya lama lho, Jas. Oh, Wong ki nggih. ra ono langsung sukses lho. Nggih. Nyatane paribasan kono wong akeh ki paribasan
ya kok ngremehke ya. Lah iya. Ning nyatane perjuangane beliau luar biasa. Luar biasa. Contone Sakniki kasunatan sakniki dadi piyai sing sukses, putrane sing nomor 1 ning Australia. Australia. Lho, dadi terus yo saiki dadi pun janmo tan kena kini. Taruna ngungkulana bapa. Lah, aku dhisik kabeh wong paribasan karo aku gila. Saiki kabeh dalang pengen ngayunke aku. Kabeh yoga pengen merkosa aku lho. Kan yo kabeh proses. Pancen aku dhisik garung perawatan ketok ledek. Neng ya bener. Bareng perawatan pasti kondang yo dadi Nek dalang ki pengen ngayunke Mbak Mimin ki ya gelem. Sik kuwi dalang ngendi? Nggih dalang niku kabeh niku pengen ngayunke Mbak Mimin. Soale sing rasa ragat kono sing duwe cempolo. Rasa yoso cempolo. Ngajar. Kowe ora ngerti. Lho putrane Pak Muji sukses. Putrane Pak Gareng ki lho. Critakno Pak anakmu. Wah, sak ora-arane nek Gareng iki bintang tamu, dagelane komplit, kondang kalau ku anake mesti kawentar wi. Nggih, alhamdulillah. Allah tanpa rupa kados kula nggih, sing penting anake bisa mapan lan iso nyambut gawe. Nah kuwi sing bener. Padha anakku ning Sydney. Ning Sydney. Sydney. Australia. Australia juga. Sydney. Nomor 2 ning Singapura. Lah Singapura. Ayo cocok elok. Nomor 3 ning Hong Kong. Alah atase bapake diwangi ndagel turut. Ning luar negeri kabeh Pak. Ning luar negeri. Kek nyambut gawe apa? Ora bakul togel. Togel kok tekan kono senengane. Oh. Aja perkara togel kuwi larangane negara. Nggih, pun mari kok niki. Pun mari yo. Pun Mario ganti ngeslot. Padha wae. Mari kita lanjutkan. Nek gura entekke sertifikat, entekke apa-apa mbok bacut-bacutno. Iya, ilang ana maksiat. Lah, Tumindak sing becik. Wah. Dinggo anak putune sok mben. Goleke pangan ya sing halal, sik yo kae halal. Ya, alhamdulillah. Berkah ku anake penyakiten, bojone mencret. Lah iya, anakku loro-lorone Pak ya. Anakku ya ning pelayaran alhamdulillah ya. Sapa, Reng? Seneng apa? Nomor 1, Bos. Ning pelayaran, ning kapal. Ora. Lah, Ya ngunduh gawe no pasang layar ngene iki. Pasang layar. Awak tuh kelaret tancep po. Pasar tendo lho terapi Taruh. sing nomor 2 jare ning Pertamina. Pertamina bagian pemasaran. Oh ya elok. Iya elok. Marketing. Dodol bensin eceran nganggo gerobak. Walah kok ngono. Pancen urip ana ngalam donya ini Kang Gareng, Mbak Apri, Mbak Mimi kudu disyukuri apa wae saka peparinge pangeran. Ning wong urip ana ngalam donya iki nek kondone Mbak Apri Mimi iki jare wong penak iki dadi sabun. Kok sabun? Pripun, Bos? Kok penak pripun? Lho, dadi sabun nggih upamane. Nggih. Kula urip dadi sabun. Ah. Njur Kang Gareng tuku sabun ning warung, dalalah milih sabun kuwi sabun Luk. Iya. Digawa wangi. Wangi sak pole. Nggih. Digawa nyang omahe Apri karo Mimi. Iya. Nggih to? Sakwise tekan omahe Apri Mimi dipaneke panjenengane dilebokke ana kamar siram. Mandi. Nggih, kamar mandi. Njur aku gandeng aku sabun. Sabun. Nggih, kula diunceki to, buka bungkuse. Waduh. Kula iki klintik-klitik ngoten iki rejane risi dibuka ini. Risi. Lah terus. Nggih. Lah, gandeng kula niku dadi sabun, Jun. Mbak Apri kula nyekel kula. Wah. Wah, iki dijaga tangane walus kaya ngene iki sapa? Batin kula. Wah, iki Mbak Apri iki wajan kula langsung manut mawon. Njur tangane iki Mbak Apri iki obah. Obah pripun? Keng kuping. Wah, Jan terus ning rai. Halus. Halus ke ning rai alus. Wah, iki jan. Ayu iki mesti wong wedok wayune ra opo iki ngono. Njur saya medun. Payudara. Ora ning pusat pengairan. produksi susu. Oh, lagi payudara. Nek kok delalah medun kok lho kok alus. Halus terus. Baik pengairane apa ora metu ya? Aku nak ngono. Nggih. Saya medun Kang Gareng. Nggih. Saya medun kok. Waduh. Wah, iki mesti kok tekan terminal iki. Wah, kula pun ayam menika mesti umpluk kula lak akeh. Untuke Nggih. Saya medun kok bablas nang dengkul. Ya terus. Lah nggih. Lah niku terminale diliwati ngertine nek tungul ngoten niku njur wah. Kula njur ning ya ora apa-apa kudu dinikmati wong kula niku dadi sabun. Sabun apa ya cenanang. Ora bakal protes nggih. Nyeritake nggonku le adus. Oh, iya. Aku nek adus kan ngedep kaca. Karo kosokan. Heeh. Seron dhuwur. Heeh. Alah ketok ayu ngedep kaca. Ketok wedok. Wedok.
terus rada mudun. Mudun. Alah ketok wedak. Wedak, heeh. Besan ngisor aku nangis. Lho, napa? Kok nangis ngapa? Alah kok pohong aku. Apa? Geceken ae pohongmu. Ya aja kok mesake. Ya Nggih. karo guyon-guyon karo nanjake suarane Dek Apri Ah, kok. ah. Mbak Apri, Mbak Mimi, niki Dalem. nuwun sewu ana layang saka Sumatera. Wah. Nggih, saka Sumatera niki nyuwun lagu to langgam pepeling kalawan Sri Uning saking Bapak Parman Cemplon Sangkuang Bengkulu. Menika kangge keluarga onto-onto tanpa terkecuali. Wah, panjenengan Mas Cemplon Parman iki anu kang gareng Mbak Apri Mimi. Sumatera. Nggih, niki asline nggih mriki nak saniki ten Sumatera niku dadi wong tuwa. Nggih, dadi wong tuwa. Heeh. Tolak balak samubarang niku wajan lungguh tengah tamune teka dlidir nika. Ah, panen kopi, pangen coklat. Nggih mugi-mugi lancar. Muga-muga berkahe dayane nggih. Amin. Menika wonten donanipun taliasipun Napa? nggih niki enten 200 Mereka saking Sumatera. Saking Sumatera. Panjenenganipun sinten menika? saking Pak Parman Cemplon nggih. Ngersakaken Nggih. lelagonipun. Pepeling kalawan Sri Uning nggih. Dipun aturaken. Nggih. Lan ugi nggih kula ngaturaken matur nuwun dumateng Nggih. Pak Jatmiko, Nggih. Kepala Desa Tawang. Nggih. Ingkang maringi bebungah 700. Kok ngerti men sampean ki? Lah kuwi ya digeki Oh no. lah. Kok aku ora? Lah aku salah. Lah kuwi tekomu telat. Lah aku ati ulungi Pak Lurah malah jagung karo tukang parkir jam-jaman ngono. Ya wong apa-apa ya rezeki dhewe. Mau Pak Lurah ngersakaken lagon menapa? Mboten ngersane mung maringi arta ngoten. Ya mung Pak Lurah mah sempat nyiwel bokokku ciwel ngono. Etuk Alah malah mesake Pak Lurah Lah, kok apa? itu anduk. Itu subal. Dipun aturaken menapa rumiyin? Monggo Menika. pepeling rumiyin nggih. Pepeling. Kontes bawa ya, Pak. Oke, Nggih. mongkelku ya. Urut. Nggih. incese. Rukun Islam. Suarane Suarane ora apik ngira ya. yen Yayu. Wedok kok. Wedak. Wedok asli kok. Nek mengkurep. Kang lima niki. Apa? Anak rahasiane. Apa? Suara kok iso koyo Metit. Yayu Putri medhit kuat. Tibane nek rahasia. Apa, Pak? Sikile mingkup niki suarane wedok. Lho, pancen ngono, Pak. Dadi aku nek nyuara cilik ki tole tak kempit. Kok ndak ganggu. Kowe aja melu-melu lho, Pak. Kowe nek ra kulino bledos lho. Yes. Senep kuwi kok. Le. Suara wedok. Ketindakna mreng para sasama. Aja nyaru wis to Mas. Iki lho, kocokane gek-gekke. Iso. Aja pada ditinggal Saurarane tamune Pak Mujiono ya kuat. Oh sing mir santen mriku nggih kathah banget lho Mas. Njawi lho kata. Mbok pilih kersa pinarak mlebet mangke saya atau Mas kehiyangan. Urut. Ayo, Bu. Aku ya. Nomor loro. Busuk. Kok busuki batang. Lah jenengmu rak Sukimin. Bu Kiki. Ya busuk mangga Busukimin. Suki memang le Kiki kok. Busuk. Apa? Kiki ki sing jaipong. Walah. Eh, Bojone le jaip. Kiki lak sing jaipong. Oh, Berarti kowe alah. bojone kono. Lah ya ora apa-apa ya Mas. Bunda tak golek sandang pangan sik ya. Nafkah batinnya ditunda sampai besok malam ya. Aku ya pengen sukses karir, sukses rumah tangga. Rumah tangga. Ojo ngantek karirnya sukses, rumah tangganya berantakan. Berantakan. Kadang kan mau kuwi tok piye carane soalnya aku yang ngerti derajat tertinggi seorang wanita adalah istri yang baik buat suami. Alah-alah. Iki kok gurunge wangi-wangi istri. golek pangan ya. Kowe lho nek dijajarke Kiki, kaya Kiki gandeng mbahne kakung kok lho. iki nek ya aja diangkat derajate lho. Sinten? Anang e. Sing jedor ka to? Akeh kulino melu Pak Mul. Gane mung gawene wedang. Saiki jedor. Saiki wis jedor wah bakate muda. Ayo, Lek. Mojire. Ora.
Mbok kira anu rega gula rasa ora iki notasine ya kok ya pas apa ora beneran. Regane. Kalau menjinge diatur sik no, Mbak. Regane mapo. Au. Le, Anu lho Kiki nek lho. kowe ngece suaraku, iki suaraku paringane Gusti Allah. Lho, Kowe ngece. Kembar ae beda karakter. ngece kowe. Nek butuh suara apa mbok nyetel kaset apa nyetel VCD. Rungokno kuwi. Sing dirake Pak Muji ki bintang tamu sing duwe ciri. Nah. Duwe ciri. Kasih nang ndi? Ora ono. Ciri khas kok ciri. Lah mesti Dek, Kok ndu ciri khas. perbedaan. Lah ciri khas. misalnya, nek Apri kae luwes. Oh, nek Mimin kae wonge sing ora ayu, ning nyenengke. Nyenengke. Soale akeh wong ayu disawang membosankan. Heeh. Mimin kae jane raine kisut. Kisut. Kulite ya ora putih. Ora putih. Kok nek piyai kakung nyawangke hawane kok pengen Betot. lah ngerti dhewe lho, ngene lho, ngerti lho. Pengen hawane kok sampean ketemu aku pertama pengen tuku urat madu to dhisik. Kowe iki ora penak. Apa? Iki lho sik iki lho. Sing anu to. Lekting. Nyauri. Piye? Ya nyawang Mimin pengen ki sak kecapen yang ati rapi. Apa? Pengen nimpal. Lah mbok kira kok letang nimpal. Ayo Bu. Telake diatur sik. Telake. Alon-alon. Aja ngisi-ngisi. Iso suwandri perjalanan Klaten meh rong jam kok Anwar Soro bosoke ngopo Lah iya. Nek gur swara apik Mbak Solekah ya apik, Nimas ya apik, apik. Di Anom ya apik. Anom ya apik. Kaya aku nek iki ora nyuwara malah apik. Nah iya. Kayak Pak Muji ki le ndawuh ya wis suwe ya, Lah Pak. ya suwe banget no iki. Jane aku neng iki nek jane ning Papua ngeboti kene soalnya wis dhisik Pak Muji. Kulaan koteka apa piye kok Papua. Rokone mapo niku. Cengkak apa kuwi? Jane powerku ki yo apik. Napasku yo landung. Tambahi wetenge cilikke. Omong kowe ki arep nyuwara kemerungsung. Lah, kemerungsung. Ditata sik semeleh. Atine ditata. Pak atikku ki nang kene ora nang kene. Jare pindah kene. Ora rempelone. Kok rempelo. Rempelo omongan. Kok rempel. Nek atine ning kene, rempelone ning ngisor. Iki Oh alah. sah Sah. sahadate. Wong ayu kleru sithik iso dimaklumi. Heeh. Ayuwa nek nguyuh ngadeg kok arep apa? Engko nek lungguh. Kowe ngerti ra? Iya. Nguyuh ngadeg neng apa ngisar wit gedang wis gelungan Gelungan cantik. kebaya. Angger wayah rampung kae kejang-kejang. Lah piye? Kayak ngono ngetus. Wong wedok kok nguyuh kejang aku ya ngono. Sahadate. Iki suara uleng ngene iki, Mas. Dikuat-kuatke. Ulem lelayu. Nang dolan kali kok. Wes. Sahadate. Tonggo teparone diceluki. Siji. Wong wedok wae. Wong wedok. ngece. Ngapa? Wong partner lho. Heeh. Bawa kok disenggai. Kayak wahe kok dong pohonge mlebu kuping. Lah iya. Iki manusiawi nek wong wae iki. Kang angka siji. Wis lumayan. Elok. Arep dadi kaya ngopo nyatane ora iso disepelekke. Rasa Yen sepelek. Mbak Mimin. Aku wis terus Nomor 3. Oh, nomor 3, Mas. Siji loro telu. bagianku. Kang Patenan aku nek pengen ngajarkan karir Ya, ya, carane ora. ora ngono kuwi. Ah, sabar, pateni sabar. mati dhewe. Larismu ora bakal ngurangi rezekiku. Larise di Anom ora bakal ngurangi rezekiku. Lah iya. Rezekiku wis ditaker dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Arep paribasan aku didukunke sinden kabeh do paribasan srek karo kecantikanku. Lah iya. Sinden kabeh do srek karo suaraku. Lah iya. Paribasan dukun pajupat lima pancer diklumpukke. Nek pancen dalan rezekiku ya aku laris kondang kaunang-unang. Kok disepelekke. Pelek min. Ora kowe kok malah nesu-nesu ta, Min. Lah Niku nembe bulanan kok. Betulan. Bulanane ya iso ngono ki. Bisa metune kuping kok ngono. Oh, jan. Lagi wayahe. apa ngopo? Wah gila nih. Mati rek. Kang angka loro salat dene kang ka telu
Suarane janti kemayok-kemayokke. Nyenengke nggih, Mas. Aku jan tertarik. Kalih wong wis tertarik mboten. Wow, jan ra umum tertarik kabeh. Ki yoga-yoga malah iki sapa ki sing ngendang Jepang ki Kiki. Kiki ngene iki nek kalih sampean pinten ngono ki kok pinten. Aku sinden. Sinden. Kok Iki Pak sinden. sinden Pak begenggek pinten. Sinden. Saora-orane sinden sing bisa nglungguhke budaya iya panjenengan. Saora-orane kowe rak sinden weton sembira lho kok. Sembira. Sembiro. Lor karo wetan berarti. Ayo Pak. Aku ta? Iya. Ya Pak Saido ae pruk. Wong tuwa nggo conto rak. Kang angka loro salatine kang katolu. Kaya dalang sapa Lek? Barno. Juraganmu lho. Juraganmu lho. Ya aku. Iki kapan kerja kabeh ya yang puyeng lho. Lah kowe Lah kene aja ngono kuwi lho Pak. Ape Pak biarno kadoan nyuntuk kok mangsamu. Kae wong tuaku. Kowe cengenge kowe sok-sok yo melu. Apa urun? Ramadan. Ramadan nindakno poso. Kapat zakat ping 5 ibadah haji. Ibadah haji, arep ngibadah haji syaratnya apa? Syarat iki ya kudu apa jenenge Ayo. niat lahir batin. Niate piye? Ya niat aku arep nang Mekah Madinah. Niate piye? Nindakake ibadah ning Mekah Madinah. Rukun Islam kelima. Niat. Anu syaratin apa, Pak Dalang? Ajeng naik haji. Wong arep munggah kaji ki swarate Terutama. pirang-pirang. Nggih. Salah satune. Kudu madhep mantep rasane, atine. Madhep mantep atine. Oh, Lah oh. terus kurangane nggo ndi? Lah iki Kurangane Niki Mas Gareng niki iki kok. lho. Pak Dalang iki kurangane siji. kleru Pak Dalang. Kok kleru piye to? Syarat utama Syarat kuwi utama. arep naik haji ki ndaftar. Ayo nek kaya kuwi sumo mek daftar. Salate tekunane ora ndaftar ya ora ndang Oh. bakal. Lah nek daftar ya ora niati apa ya? Lah iya. Apa arep duit akeh nek didaftarke. Daftarke sik. Perkara kuwi dite sok umben ki ndaftar sik ora apa. Daftar tunggu. Lha ku mikir ngantek sepanen lho. Ayo. Daftar. Yo, tutup Pak. Rukun Islam sampurna. Kok kaya wong ngoplok. Monggo, rencang-rencang. Nggih, monggo. Moji roji. Yo. Yo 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 yo. Lo lo lo.
Maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sambrono iku perintah agama elingono nang donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin esuk munggah swarga yo yen wajine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adat mus kumandhen wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tingadake tindak mungkar Maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sambrono iku perintah agama elingono nang donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin esuk munggah swarga Matur nuwun nggih Kang Gareng. Nggih, tasih wonten Sri Huning menika nggih. Pak Gareng. Nggih. wonten dawuh Mboten ngirangi ras hormat, Nggih. pilih Pak Muji. Pak Muji Nggih. ki seniman Pak soalnya. Muji Wah, ono. seniman Nggih, kok ya kasuwun MC. tindak pepanggungan mbok pilih lah. Nggih dikancani karo anake no. Nggih, Nggih, monggo di- nderek Nggih. nggih. Serbeke, Co. Dampi Nggih. kali Mas Manten, Mbak Nggih. Manten. Nggih, monggo. monggo sinuwun doronggung kula aturi jengkar sanging palenggan nuju ing sasana pepanggilan Monggo. monggo Mas Bapak Manten. Mujiono Mas Manten juga. kalian Kang Putra Bias mriki mawon, Bapak. Eh. Bias mriki mawon mboten apa-apa. penake Amit Pak Desiter. apa sadyane kelakon Nggih. Sini Mas Manten. Mas Manten di sebelah sini, Mbak Manten di sebelah sini. Nah, soalnya nanti Mbak Manten kalau di sebelah sini kan bukan muhrim, kalau sama Masnya Ah. Alah, Alah padune. Padune sing nyenggol. semuhrim ya. Iku kesempatan aku gandeng Pak Muji. Kalau mang pengen keten Australia derek putrane. Risi, Mbak. Risi. Iki asline arek omong gila ngono. Nun sewu
Mas Gareng. Wonten dawuh Pak Muji. Kula niku estunipun Kang leres menawi nyebat Apri kalian Mimin kok Mbak napa Mas to? Oh, tergantung kebutuhan, Pak. Nek dijak jago nggih, Mbak. Nek wayah benake gendeng nggih, Mas, ngoten mawon. Mbak Mas. Mbak Mas. Namung menawi ningali Pasuryane. nggih rainipun. Nggih, kok rai naga. Parapanipun ngaten nggih. Nggih, kok katingal ayu sanget. Matur nuwun. Aku Ya padha Mimin ya ngono. Ya cantik iki. Ning kadang kula nek mbayangke raine kono ning nek ngisore piye ngoten kula kadang-kadang pripun Lah ngoten. napa ditiliki pripun, Pak? Ngerisore nggih kaya pring petung, Pak. Pak Muji Nggih, niku jan. ngaturaken wilujeng dalu sedayanipun nggih. Pak. Nggih, Pak Muji. Matur nuwun sampun nimbali rencang-rencang sedayanipun seniman seniwati. Mbok kanca-kanca ngono penak dirungokno. Lah piye to? Nggih, kula ugi ngaturaken agunging panuwun nggih sedaya para pandemen budaya Jawi menika. Nggih, sembah nuwun. Sampun kregengaken anggen kula gadah damel tasyakuran ngaten. Nggih. Menika gandeng Pak Muji menika sampun nimbali kula Mbak Mimin kalih Pak Gareng. Kersanipun raket anggenipun pasederekan. Menika Pak Muji angsal bebingah saking Mbak Apri, Mbak Mimin kalih Mas Gareng. Menika bebingah yang tidak bisa dilupakan seumur Nek hidup. bondo donya Pak Muji wis turah-turah. Nah, hadiahipun ciuman maut dari Mbak Mimin ya. Iya. Dereng tahu diambung balung. Oh, niku ngapunten nggih Bu, lah Bapak yo ngersake. Oh, ora apa-apa Mbak, aku nyaman ngoten. Kok malah nafsu. Kula mengke njen mboten saged tilem niku. Mboten saged tilem wong kesogrok jenggot. Ya nyukuri mbok ya sing resik. Jadi wis tak Nuwun sewu, menika kula mboten sah dangu-dangu mangke nelasaken wekdal. Lah kula ngaturi panjenengan mangke lak malah rugi mangke. Bapak Mira ya MC kondang wonten Jakarta mbok bilih ngersakaken bawa mangke. Nggih, Pak. Nggih menika ngaten badhe ngaturaken sesekaran. Nggih. Napa? Menika wasipun kangge patuladan tiyang ingkang nindakaken palakrami. Oh, nggih bawa kagem ingkang nindakaken palakrami. Menika kala wae ingkang bibar nindakaken palakrami anak kula. Menika Ega Amalia Lestasari dalasan anak kula Alfandi Wahyu Kunjono. Kang Mijil saking pundi Mas Fandi menika Pak? Saking Boyolali. Boyolali. Lho. Boyolali ini pundi, Mas? Kota. Oh, kota. Kalau rumah sakit? Kidul Pasar, Kidul. Oh, Kidul Pasar. Pasar. Berarti ya cedak ngono lho. Mas Fandi ki rek arep apa jenenge mbasake Kidul Pasar, Kidil Pasar. Nggih. Niki saderengipun tembangipun, Pak. Menika gandeng nyuwun pelok mau. pelok barang. Pelok 6. Oh, pelok 6. Pelok 6 Asmarandono. Asmarandono. Niku di anu mawon. Oh, di anu mawon. Oh, nggih. Gegarane wong krami Monggo. Bijil Asmarandono. Tutu bondo tutu among ati pamit
ngono ya ngono yen angel carane kuring gotong royong nyambut gawe ngono ngono nagarane ngono ya ngono tan ke nati numbas arto Yo. Menika bawa yang ngemu pitutur. Apa Nggih, pitutur? pitutur becik kagem Mas Fandi kali Mbak Ega. Lho, gegarane wong akrami. Dudu bondo. Bahasa Indonesia no, Le. Iya. Gegarane wong akrami. Dalane wong urip bebrayan menikah. Menikah. Dudu bondo, dudu rupa. Bukan harta, bukan hanya rupa. Lho, amung ati pawitane. Hanya hati. Ya. Loh, Modalipun modale ati gambuh. Arep ireng janges karo aku nek do seneng ya ora masalah. Arep putih memplak kaya kapur nek ra seneng gila. Lho kuwi ya nduk anakku wedok lan anakku lanang wis dituturi iki cah loro iki lho. Sakniki pun dituturi kalih Pak Muji Bapak panjenengan. Lah sakniki Mas Fandi sik jenengan tresnani saking Mbak Ega niku nopone bagian ngendi? Mang Dumo Kok didumuk. Apian, Mbak. Apian lho. dadi naluri Terus napa melih? Sabar. Sabar lho. Ayu. Ayu lho. Piye kakung ki nek anu pamo kesel terus garwane sabar ngono kuwi ya ning ati seneng. Lho sing ditresnani rak saka sifate kuwi. Lah bagian pundi, Mas? Wajar doyak ya. Jenengan ki gila apa wedi? Oh alah, nami Mbak Ega, Mbak Ega. Sing jenengan tresnani saking Mas Fandi niku napane? Sabare. Oh sabare. Ku lagi ngono ya Bagian pundi? Atine. Atine lho, Lah wong iya. ati pawitane. ati pawitan Lah iya kok sing ngesoni seneng aku mergo udele ya ngono. Udelmu bodong e kok. Terus pengen kagungan putra pinten Mas Fandi? Sak pinten pawi. pun pinten rencana Dua Rencana nggih, programnya toh. berapa? Tunggal mawon. Oh Tunggal. ketunggal. Mbok kalih Mas kok nek siji mambut gawe men ngancani mbok ning omah ono Nek siji ning luar negeri kok ben ning omah ki anek sing benake gendeng sesuk. Mbak Ega pinten rencanane kagungan putra Sama satu aja. satu Bapak cita-citane Putu. pengen putu Kuwi nek api karo Mimi cita-citane di anak pira kuwi? pinten Nggih, manut sing Pertanyaane pengen putu pinten? Oh, nggih Nek kula pengine nggih sak kuatah-kuatah. Wah, Ora nganti ra iso men rejo mbae men ono kancane ning dalem. arep ngedekne karawitan ya Kak Aja niki nek kathah putu rak mangke saged Bayang ya, ngaturi Mas. panjenengan malih rak nggih. Oh, langkung nggih. cocok. Selapanan ndawi awake dhewe, selapanan ndawi awake dhewe. Akikon ndawi awake dhewe ngono ya men angsuranku ndang lunas ngono lho. Nggih, nuwun sewu. nggih, Pak Muji. Menika rebat cegap Nggih. Nggih. kula sampun ngaturi panjenengan ingkang ngregengaken panjenengan. Oke. Kula namung sagedipun dumugi semanten. Nggih. Mbah nuwun Pak Muji. Mbok bilih wonten lepatipun nyuwun pangapunten nggih. Semanten ugi kula wonten Suwantene saya. lepatipun pangapunten Pak Muji. Nggih. Lancar. Mas Fandi Sama. kali Mbak Ega request lagu napa? Dangdut boleh. nggih Dangdut boleh. oleh apa Ropang. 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 Nah, aku bagiannya mbak-mbak berdua. tuh. Nah, kebetulan penyanyine ono loro iki. Nah, Kalau Mas Fandi request lagu apa? Santai aja, kita sama-sama lanang. lanang kok lho aku tanganmu gratis lho, Brina. Aku kan tanganku tak Loh, simpen. iki rak pada. Ayo bro. Loh, ngene ras lanang. Mas Fandi pengen lagu apa? Mbok
Sasake mawon, Mbak. Lagu sasake piye ta, Lek? Masa ora mudeng judule, Mas. Apa ini judul kok sasake? Sing nabuh ya bingung. Napa? Sinarengan nenek. Kusuma Wijaya eta. Kusuma Wijaya. Niku mawon. Oh iya. Kusuma Niku Wijaya. mawon. Wong kan maten kok manute rap. Lah nggih ta, pokoke bahagia selalu. Bapak ngerjane Oke jeng miring. Pripun? Nayup. Sembah nuwun Pak Muji. Bangun Pak Muji, sehat ya Pak. Nggih, monggo dipun srepekaken. Nggih. Toh. Terus Sembah nuwun Pak, menjadi nggih Pak Muji, Mbak Ega, Mas Bandi. Nggih. Nggih. Mandhapipun Pak Muji, Mbak Apri, Mbak Mimi. Nggih. Penyanyine dijumenengke minangkani panyuwune penganten. Meneman Prataruna Gunes Panggalabuh Negara Kaya neng Taman Keputren ya Pak ini. Niki ngeten Mak Cange. Nggih, pripun Mbak Pak Apri? Muji ngersakaken saping gunung. Oh, ngaten nggih, monggo. Najake Pak Gareng. Nggih, dipun aturaken langkung rumiyin. Ayo Kang Gareng. Dikancani kali Mbak Solekah. Oh, nggih, saka bintang tamu Solo 3 nyadek nggih. Monggo jeng Solekah kepareng jumeneng. Kok gak ditanyake dangdutan kita Wis pinengku garwa sakniki berhijab. Aku kok kudungan disengeni mbokku. Napa? Lah kula lanang kok Oh. jilbaban. lanang karo jilbaban. Ayo nek bengi ya Berarti wedak. pecisan. Pecisan. Heeh. Iya. Jis sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih wilujeng dalu jeng. Sehat Nggih. selalu. Amin. Wah, Nggih. ndang laris lali. Wah, yang mboten lali wong niku lek ora ditemokke Mas Muji jan penganten anyar Mbak Apri, Pak Mimi. Jilang Nilai nganten anyar iki. Ora paring dawuh yo kok. Lho, paring dawuh ajeng sowan malah panjenengane tindak Jakarta. Lah aku ki nang omah nganggur ora mbok kon. Nganggur teko ora nyumbang ya. Iya. Saya butake sing rada enem ora nyat ketuan kok, Pak. Dipangane muntir apa ya? Wis diterimake ning omah nganyam gedek. Matur nuwun. Lho, neng dia disyukuri lho Om. Iya. Sing penting kan menghasilkan. Menghasilkan Dan- halal thayyib. Lah, dan menyenangkan. Iya ta Om. Wis ora ketemu kowe iki kok. Iya, Om. Untumu malah gede-gede. Loh, lanjutan palah ompong tak kabeh. Aku mbok ya digrayang kaya Mbak Solekah sama. Ora sudi. Kok sia-sia lho. Ya wis. Ya caping gunung. Nggih. Bawanipun Mbak Nggih. Solekah. Nggih, monggo. Dijenggleng lho. Nggih. Pak Gareng. Pak Gangreng jatah jenggleng aku Jenggleng. jenengan. Joget. Karo Kali Bude Mimin. nggih. Nggih. Jegleng Telu lho Om. Jegleng bakso sik. Wis kabeh kok tak jenglengi. Saben bengi Disi. nyawa Siap lho Pak. Lek. Karo Mbak Sol mantep. Langsung. Pokoknya pilihanku. pilihan. Saiki Tengah, Apri kok. ganti Apri dak meri ya Nah, dijegleng. sekarang Dek Apri. Yen memajang. Alah. Yen memajang. Hop. Apa Pak? Iki coba bahasa memajang ngono karo goyang coba. Aku Yen memajang tuh. karo goyang. Ah, ah. Wani piro? Ah wis to, aku tak rungokke sik. Wis kanggo bar kanggo goyange ya. Yo. Aku goyangnya ora tak dudohke ning kene yo. Lah, iya, Khusus iya. bojoku kok. Wong aku arep ngrungokke ora nonton kok. Yen memajang. Yen memajang. Yo. Ha? Iya Pak. Yen memajang. Apa Pak? Suarane Piye, beda piye? dhewe kuwi. Kalau suaranya piye? Iki mung meneng wae mung kresek. Apri Kowe mung kluduk. nek dedek Mas. Plok. Garengi kulino testimoni ngono. Hamong karo.
Mungguri. Kok beda? Bagian kok garek ampas tok Mas. Kaya mbubrah lincak. Perut. Wong kok lincak lho Mas. Ya Bu Soleka. Kaya mbubrah lincak. Wak wak. Kembang wae. Ae jengleng bojomu. Bojomu. Kono. Aku ya pengen dicemlang lho Mas. Halo rasa kemayu-kemayu. Pak ditakok lho bojomu. Selak gatel. Alah iya Gusti. Mbak tukoke selep ngono. Iki tenan aku karo kira iso nglalekke. Lah piye? Ada kenangan sendiri. Pasuryane persis Kaya sapa? maratuaku. Walah. Ya aku pacarmu dhisik nomor 2. Enggak. Mong karo janur kuning. Sampene jane jamu urung to Mas, nek karo aku kok ora tau tekan gone to Mas. Jamu pa urung? Sik hancang-hancang. Wah! Lah. Telung. Piringnya pecah. Pecahke piring kowe. Aneng Solo dijamu. Kudu pecahke piring. Ngomongane sulikin ra penak. Piye? Klonteng kowe no. Piring matane. Omong jeglenge kok korban piring. Piye ora sida jenglenge? Wis kok. Wis gila, Pak. Malah muni kono. Sulaya. Alah. Kembang Wae. petan. Milion jengleng di bebas. Nganti subuh ngene iki. Heeh. Arep sak penake arep jengleng sing aku keneng, Mbak Solekah keneng, jengleng penyanyi sing ayu-ayu ya keneng, apa sing sinden buri-buri ki ya kena. Ndang tutono ki silakan. Iki lagi nyambut gawe dum-dumane wong kok iso. Wong iki senenge bubrahne anu acara. Kadek mben lho. Wit ketoprak ning Klaten kae. Oh iya. Apa nek kene lagi gandrungan kok kene bawa ora leren-leren. Guna Isane marem iki tok. piye? Kok kaya wong arep benake meja. Ratak-ratak. Piye balane ndang gentung-gentung. Alah mukidi karo Slamet Jagong. Nek wong tua sing penting tekan gone kok rasane kon lakukan kreasi ngono lho. No. Lah iya. Arek atraksi sing nek kene kok ya ora tekan. Heeh wis tuweke wis sak mlakune wae. Lagi iki lho aku dadi gareng kok dagangku mun. Iya iki. Wah gur jengleng. taline pedhot. Wah gur jengleng. Mbok iki mari kaine lunyu. Mbak tuku kain. Kain saten. Oh, tak tukoke katun gelem piye? Gelem. Gelem. Seneng aku katun. Putih. Iya. Kuzir la ilaha illallah. Tagen ku gawe tagen. Gue dasarane sik lho, Pak. Lah malah didhisiki yogane no Piye? putih-putih. Ayo Mbak Sol. Sal saline Pacitan Om. Ayo. Pacitan. Yo. Perang. Yo, perang. Danoko karo Sakil. Wah. Pot. Kuwi perang apa nafsu? Perang kok malah ayan nih piye kowe iki? Tak kanen. Awus kapak-kapane kok. Lah wong wedok aku sensitif kok, Mas. Ngene lho Mbak Apri. Pripun? Lak beksan nek neka. Heeh. Contohnya Gambyong. Gambyong. Kuwi werdine nggo penyambutan kedatangan tamu. Tamu kehormatan Gambyong. Nih. Enek beksan sik dienggo nolak sengkala. Apa? Kuwi Bambangan Cakil. Bambang Cakil. Heeh. Dadi sengkolane Ben Sirna, Iya. Bagya Mulya sik ditampa Bapak Mujiono sak keluarga. Terus? Nggih. Lah iki Heeh. Prahmen Bambangan Cakil
sing dadi bambangane sapa? Mimin. Mimin. Cakile. Cakile. Aku kok ra merongos. Osik. Bos. Ada-ada, Bos. Ada-ada. Malah HP-nan ora. Iki ana panyuwun saka Karang Taruna. Lak waca. Ada-ada. Ayo. Puto Pandha Kadiwisaya. Indriyaksa Balameruta. Dalana Balamerekana kang gareng kang dadi buta. Abri mimi kang dadi Janaka. Mati jeneng aku pengot. Oh, mati. Loh. Oh. Tak kubut kemana keneng ini iki. Yo. Ora tedas tapak palun pandhe sisaning Gurindha Satria iki. Oh. Cakil njur nesu. Anarkis. Kok jenenge Janaka di anarkis. Oh. Mandek Satria mandek. Mandek kabeh. Nak kula Sediwa. Janaka nang kula Lalu masa Janaka loro? Gak apa-apa Janaka kembar. Kembar apa kembal? Artakon karo Celuswa. Kowe omong apa keparat? Artakon karo kowe jenenge sapa? Ya sing cetha. Wong kali-kalingan untu kok. Artakon karo Celuswa. Aku kang aran Janaka. Satria saka ngendi? Madu karo sliramu sapa? Aku Kasete Prabu. Dosamu kok akekasih Raden Puja Cakil. Kowe Raden Puja Cakil. Cakil edan. Kowe bangsane apa? Bangsane lelebut. Aku bangsane buta. Rupamu kok gegilani wong. Perlumu apa? Kok sapa jenengmu, Bang? Janaka. Janaka. Iya. Wah. Gilani. Garenge gilane yo cici. Ora nek pangan. Cakil cangkeme kecer. Karo kowe sapa jenengmu? Aku apa jenenge Abimanyu. Abimanyu. Apa nek wayang kok jenenge lali. Abimanyu anake Janaka. Abimanyu Janaka ini kena tandane kowe baliho. Eman-eman bagusmu. Amarga jalma mara jalma mati sapa sing wani karo aku bakal sirna marga layu. Ora ngurus. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Kakon tindakmu mesti sumber nyawamu kowe.
cakile keloloten. Oh. Oh. Mati dening aku. Loh. Waduh. Si tenanan iki. Bengi iki korbane garing kowe. Wes rambute entek botak dituthuk nggo. Mbah Gareng tadi korban. Sukimin iki tau melu Ngambil abang. Ora tau fragmen. Ora kulino wayangan. Lah kok Loh. Nutuki kaya apri ki mau. Ngene-ngene kan ra lara. Kowe ngene lho. Lara tenan. Dibales. Males. Iki sore iki. Sing dituthuk iki ngono kok. Lah iki. lah wong mungsuh kan ya mripate Lho kudune ra ngene ya, Pak. Masa ngene. Iki malah luwih lara. Mustakane Mbah Gareng gosong. Ora cocok. Maaf ya, Pak. Wis saiki wis rasa nganggo gaman, tangan kosong. Ora. Wis rasa Rasa gelut Kelakon maksudke. kelakon Sirna Margalayu kowe. Isa perang meneh iki. Neh to, urung kapok to. Gus salah. Ora mati-mati caki. Neh ora Om. kowe sapa? Aku diusek Sukime. Lah ora mati-mati cakile kok. Tak kandhani. Ali-alimu ki sok yen nguseki copotan. Panas kabeh. Alah, golek sego samplane kok babak bundas raine. Rai tambah mustaka. Ketoke ali-aline ora Mas. Lah piye? Bintang tamu kae mepet banget. Lah piye? Apa nek ali-ali Mas kok pedotan iki? Kok kowe le tuku Shopee kok. Maaf ya, Pak. 12. Ora apa-apa. Iso balenono neh ya ben kopiar. Nadia. Kok tekan kono. Apa ora beneran. Panas. Dian. Janjine piye las, janjine kepiye, jangan sok-sok, semepet-mepet. Ora. Iki rombongane Ki Denggong iki sing paling seneng dhewe. Apa? Sing paling seneng dhewe. Sing lemu dhewe iki. Ora, sing piye? nabuh apa, sing peran apa. Ya sing nabok kendang. Ora. Lah sapa? Girong iki sing paling seneng. Sing ndi? Pak Disilikon. Uripe ning omah piye meneng kene ketok seneng lah keplok-keplok terus. Lho gaweane pancen keplok kok. Pak, kowe iki karo bojomu ki jane sayang apa ora? Sayang. Ya nek sayang ki jane karo Disayang. Ora, aku ora gelem nilakani. Kasih sayang iki tenanan. Remuk ben aku dhewe. Ora, ya wis. Mane-mane pupur iki awon kok. kok awon Sing nggon make up lho. pon. Oh, jare wagi. Panas sudah aling-aling. Moji. Ceping. Gunung. Yo. Reok reng. Yo. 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 Rasa nganggo budang ganong iki. Yo.
Napa, Reng? Lah anu Mas wis Kuwi Gareng. ditakoni Mbak Apri, Mbak Mimi takoni iki. Mas Gareng. ora lah. Jarane wis tuwek no. Aku tuh gareng. Lah nek dudu Gareng ki sapa ta lek takonono coba. Sampean sapa? Udu Mas Gareng Moji-roji. Aku tuh gareng moci. Lah terus sampean sapa kok tekan kene iki ngopo? Aku Kiai Tentrem sing nunggu kendang. Lho, Kyai tentrem sing Lho, Kyai tentrem kok jenengan angsal wonten jiwa ragane Mas Gareng niku enten apa? darbe pamrih apa? Aku mung ndongakne sing kagungan kersa. Pak Muji. Pak Muji. Pamuji ana sak gotrah kula wangsa. Sing duwe gawe muga-muga lancar nek alangan. Amin. Nanging pamuji ana nyepelekne aku. Lho nyepelekke pripun tambah tentrem? Ngon kendang ora dicepaki apa-apa. Lah jenengan ngersake napa? Kelangananku kopi pahit. Kopi pahit. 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 Kalih Kopi pahit gulane didhewek. Oh nggih. didhewekke gulane. 10 kilo. Ki demit apa rampok? Ya muga-muga lancar sik kagungan kersa. Amin. Para yoga Pak Dalang sak rombongan tambah laris. Amin. Sehat walafiat. Amin. Warga masyarakat ana ing Onto-onto. onto-onto kene paringi panjang umur sehat walafiat. Amin Mbah Tentrem. Apa? Jenengan enggal medal mawon saking jiwa ragane Mas Gareng. Mesake. Aku iki gelem metu yen enek sik piyayi nyedak aku. Oh. Oh nyedatan. Pak Mujiono kok nyedak ndemok bathukku aku tak ndang bali. Demok bathuk. Demok bathuk iya. Syarate. Syaratnya pokoknya ndemok bathuk aku terus bali. Oh ya baca iya. ya. Coba Pak Mujiono. Demok tok. Didemok. Syaratnya didemok tok ya. Iya. Wes Pak Mujiono. Pak Mujiono. Pak Mujiono, magecek bathuke niki, Pak. Wong didemok bathuke dikecek. Oh, didemok di. Mriki Pak Muji Yo, yo, mesake yo, Mas yo, Gareng. Yo, geret. Mboten usah sangu Pak Mujiono wong mung pengen didumuk. Nggih mau. Ae. Ya lembe OTW. Alon-alon. Suwe men ora. OTW ki apa? Aja takon wae. Ayo wis, iki piyayine wis nyedak urung Pak Mujiono. Mugi-mugi Nggih, pripun Mbah Tentrem? tutuk anggone momong putra wae. Manyedak mriki ampun. Oh nggih, kula niku wedi nek cerak-cerak. Kula ajeng wangsul mang demok bathuk kula nggih Pak nggih. Anu nyuwun ditungkak. Didemok Pak. Nggih acur ditungkak. Mang demok bathuk Kula miren keke ngaji mriku iki njaluk ditungkak ngoten apa. Niki didemok bathuk kula tandang wangsul Pak. Oh, Mugi keluargane sehat walafiat. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sehat waras nggih. Nggih ngangge lemek raketang pilo. Oh, dagelan dermis. Nganu mawon mang mendhet ambak niki teng kantongan ning delalah kosong kabeh niku. Pokoke woh Pak. Demit dremis ngono. Sing Salah penting golek. jenengan lancar anggen Amin, amin. Putra-putrane sukses sedaya. Amin. Kula wingi nggih ten musuk Boyolali ndongakne ngoten sing kagungan kersa engkei kula 300 Pak. Oh nggih. Mengke panjenengan malah mboten ming 300. Nggih. Nggih, kula aturi pinten nggih? Sing riyen pun pinten niku? Kurangane ya Bang Pak Muji luwih pinter lho kok jenengan kok Ampun ngomong-ngomong pun lunas. Nggih Pak. Nggih. Rahayu sing nanggap, rahayu sing ditanggap. Aku tak Amin, bali, amin. tak bali. Sembah nuwun Pak Muji. Nuwun Pak Muji. Nggih. Ora Nggih, Pak Pak. Muji. lancar Pak. Amin. Ah, ora kasil. Rayuane kurang maut. Ora maut piye? Lambarane. Tapi pun Ora ngene arep-arep apa ta Reng? Lah kowe wis lunas. oh malah direwangi ngantek pasuryane kok senso ngono Mas. Matur nuwun Pak Gareng dibacut ke Mbak Sol kok gek nanjake kanca seniwati sanes. Nggih, Mbak Apri, Mbak Mimin, Mas Gareng, Mbak Soleka. Niki wau ugi wonten panyuwun saking Karang Taruna nyuwun lagunipun Puspita Nala. Tapi gunung menika. Nggih. Lho Pak. Pak Muji. Ah. Oh, Mas Ikhwan sing wonten Australia. Oh, nggih. Nggih, dungane apa, Reng?
Wedi. Matur nuwun. Mas Ikwan matur nuwun. Lah gila iki malah. Niku putrane Pak Mujiono sing bajang niku. Iki jenengan Mas nggih. Leres. Kok mlayu enten napa Mas? Oh nggih. Kula ngaturne matur nuwun kok mlayu. Nggih. Nggih pun. Nggih. Gila. Ngastane pelayaran, Pak, kae. Nggih, Mbak Apri, Mbak Mimi monggo dilajeng rumiyin. Dong apa ta, Cak? Niki nggih. Disusul adi kula lanang saking Karanggede. Sinten? Diangga dalang muda Wah, matur nuwun Diangga rawuh nang kene nggih. Diangga piye kabare? Kapan mayang? Munggah le. Mbak Sol. Natyan wadon sarata Mandang suara Taling ulon apa satya kelakon. Minumane banyu wong ngendang kok polahe jan. Langsung irama Sragen mawon nggih. Langsung Nggih, Sragen monggo. sampun Gumia. Langsung dijumplangke. Yo! Iya. Jaman berjuang berkelingan anak lanang biar tak openi ning saiki ana nganti jarene wis manah keturunan saiki dadah dia nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak cadongi saka jagung yen mandung tak silihi sampai gunung seker bisa nyamar gunung desa dadi raja dene ora ilang Yo. gone padha lara apa Sampun nggih. Mbak Sol. Nggih, kala wonten panyuwun saking Kadang Karang Taruna Karang Taruna. Puspita Nala mangke nggih. menika Mas Jasri nika ya ketua Karang Tarune pengin ngadeg nggih munggah panggung nyanyi. Oh, nggih. Nggih, monggo diaturke nggih. Mas Jasri. Jasri sing ndi to? Niku lho sing beto Nggih. pipa. Oh iya. Iki uga dirawuhi Pak Edo, Pak Heru saka Pasar Minggu. Sedaya mawon matur Nggih. nuwun. Lan ugi ngaturaken wilujeng rawuh Pak Bambang. Bambang sapa? Wis ora keteng siji nek jenenge. Ya ora. Kok lha senengane kurasi pengawuran ae. Niki penyanyine sing Nggih, kalih. penyanyine loro ngadeg. Presiden. Ayo Mae Jeng. Nggih, Mbak. enggak. Ayo Di Tayo karo Heru, adikku lanang Her. Heeh. Mbak Jenny. Satu-satu napa langsung dua? Langsung loro mawon, nggih. dua, yo. Nggih. Mbak Jenny Pelak kan nem, Mbak pelak Tayo. nem. Nggih. Aja nganu. Waktu kita tamasya berkeliling hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya pantau
Nggih, monggo. Wah, abang-abang. Selamat malam, Dek Sayu. Selamat malam Kak Apri, Kak Mimin. Sian. Selamat malam. Selamat malam, Mbak Ya Jenny. Ini masih anak kecil semua ya Kak? Apa iya? Yo ngalah kaget aku. Wedi aku. Aku kaget. Tayo umur berapa sayang? Aku baru lulus SMA Kak. Lulus SMA berarti 18 tahun, Iya, 19. betul. Kalau Kak Jenny 16 ya? Saya 52. Oh, 50? Iya. Lagunya permintaannya Puspitonolo. Ada Puspitonolo ya. Diatur ki nggih. Nggih. Siarno sik Pak MC. Saking Karang Taruna Sidul Lestari. Siarno lek kowe MC kok. Oke baik Bapak Ibu tamu undangan hadir memenuhi permintaan dari Ketua Karang Taruna dengan koleksi lagu Puspitonolo hadir bersama Mbak Jenny dan juga Tayo. Oke baik. Assalamualaikum. Selamat menikmati lagu Puspitono.